apa iki? Bose ya joget Rut. Mas Sugi, Mas Komang. Sawetara suwe ora ketemu rasane kangen jroning ati. Ayo yo. Iki bose YouTuber ya melu joget. Mas Rudi panggung Rejo matur nuwun rawuhipun. Sore-sore bulan Kang Glowo. Ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan kanca kabeh edak gojekan. Rembulan jadi sama kok ngawe-ngawe kaya-kaya kanca kabeh aja padha turu getuk asale saka-saka tengah mata ngentuk getuk yen ora petuk ngono mas aja ngono kadang janji mas aku mangko aja ngono mas aja ngono aja ngono kadang janji aku mangko jajale Mas Komang sing duwe lara kejelinu disuntik Mas Komang. Enak Rut. Sesarengan Rengga Budaya baju biru. Ayo yo iye ayo hae lo siapa itu si baju biru putih sepatumu hitam payungmu merah bibirmu sayang siapa namamu ku ingin tahu kenalan namamu tolong aku mas tempat tinggalku cari Sudirman 38 gue ketemu kenalan namaku Puji Rahayu si baju biru.
Husa husa. Hae. Husa. Ha. Oh. Pak Komang, kau semua anyar Pak Komang. Pak Komang, Run, Pak Komang kau saya anyar. Kancane ya dibagi itu Pak Komang. Hei, kau saya anyar kancane nanti dipikiri ya. Basuki, kau saya loh, kau saya. Mas Nurdin, matur nuwun. Asa goyang sini. Wancine wis titiwanti sore. Munggo kepenake ayo lur yen blonjono sakjroning pasar Kemplak. Dek Angel, ayo londo cahayu. Pasar Ngemplak wanci sore. Suk-sukan Wong blonjo lan wong eceran. Etok kesandung-sandung selak weruh karo bakule. Monggo sing niki napa sing nika Kula pilih niku jalaran bakule ayu. Bat kok sebrono Rek aku wis kadung tresna. Kliyak yo blojo nang pasar Kemplak. Dik sae rawuh Mas Kirun. Aja susah ngono. Marane aku nangis. Aja susah to, Dik.
renggo budaya ah kok sik katon Yahmene deoka bocah gantenge sak jati mulya warok hey ho hey ho hey ho hey oh ayo iki coba wenehno Pak Kirun jaluk lenga wangi Pak Kirun oh ayo Kang Mardek Dik Tata Dik Dakoro yo kamu iya ayo nomanoso sira sing ati-ati lena pangendamu hei ho Minggu Pak Kopi Minggu Pak Kopi Minggu Pak Kopi ora nek Minggu Pak Kopi ora nek Minggu Pak ora nek Minggu Pak bosnya motor ini bos motor Mas Gandum Om Elena pangendamu dari kita Panono awas gapurannya anyar hei mangan mas ayo mangan Run Irun mangan roti donat Run mangan mangan Renggo budaya larangane wong jati mulya Saso budaya ayo asli lo
Ayo lho, Ki. Pak Dokter Gomang dadi ora kau Kang. Pak Dokter Gomang dadi kene ora keto lho. Aku lek Pak Dokter dadi ngene demen aku. Lo lo lo. Lo lo lo. Yuk. Yuk. Rego budaya. Lagi ngaturi kawenikan dening para penonton. Pun ngantos kesupen mangke dalu tasih wonten pahargyan malih. Wonten Turangga Jengki dan juga kawan-kawan. Hae. Oh iyo. Lo yo. Let's
matur sembah nuwun menika dumateng kagem para penonton sedaya. Ingkang sampun ngaturaken sonten mriku minangka pamungkasing ngatur pasugatan Rangga Budaya wonten siang menika. Argipun kantos kesupen samangke dalu jaranan Rangga Budaya tasih kasambung malih. Pramila dumateng para penonton pun kesupen mangke dalu tasih kasambung malih. Targi ngrawuhaken bintang tamu wonten Turangga Jeki Wasami dan juga kawan-kawan ada di Rinvi Ananda. Oh. Dan kuturi Sugeng kondur Sugeng pemanggian samangke dalu. Sebelum balik kagem para kanca-kanca dulur-dulur Sugeng kondur pemanggian samangke dalu. Matur sembah nuwun kanca-kanca pedagang, kanca-kanca YouTuber Bolong Ngopi Tulung Agung SGS Audio. Dan juga kerjasamanya menika wonten Tera Masril dan juga Lekring Sanggar Tunggal Jati Age Prono. Matur nuwun sebatur saking kawula sesanti tansah panggih bagya mulya. Pepanggihan samangke dalu pramila para rawuh sugeng kondur sugeng pepisan pepanggihan samangke dalu. Matur nuwun.